Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinagih malih kalian kula Pak Adi wonten ing pawiyatan basa Jawi. Materi kelas 9 ing dinten samenika inggih menika KD 3.3 menelaah teks sandiwara SMP Negeri Sekawan Desa 3 Semarang dening Muhtadi SPD inggih menika kula pribadi. Semoga para siswa nggatosaken ngantos titik paripurnaning pawiyatan ing dinten samenika. Nuwun. Salajengipun indikator wonten ing teks sandiwara KD 3.3 inggih menika ingkang angka setunggal mengajukan dan menjawab pertanyaan tentang isi dialog sandiwara berbahasa Jawa. Ingkang angka kalih membetulkan diksi ragam yang tidak sesuai dalam dialog sandiwara berbahasa Jawa. Kemudian yang ketiga menuliskan isi dialog sandiwara berbahasa Jawa. Salajengipun tujuan utawi ancas wonten ing pawiyatan dinten samenika inggih menika angka setunggal. Setelah menyimak dan mendengarkan wacana teks dialog sandiwara berbahasa Jawa, siswa dapat mengajukan dan menjawab pertanyaan tentang isi dialog sandiwara berbahasa Jawa dengan benar. Kemudian yang kedua, setelah menyimak dan mendengarkan wacana teks dialog sandiwara berbahasa Jawa, siswa dapat membetulkan diksi atau ragam yang tidak sesuai dalam dialog sandiwara berbahasa Jawa dengan benar. Kemudian yang ketiga, setelah menyimak dan mendengarkan wacana teks dialog sandiwara berbahasa Jawa, siswa bisa menuliskan isi dialog sandiwara berbahasa Jawa dengan benar. Selanjutnya, cakupan materi. Nggih. Wangsul malih dhateng materi. Teks sandiwara inggih menika mangerteni dialog sandiwara menika mawa basa Jawi ora mung mangerteni wujude dialog nanging uga kudu diksi utawa pilihane tembung-tembung utawa kata-kata kang digunakake ing dialog mau. Kejaba mangerteni diksi kang digunakake, uga mangerteni tegese tembung-tembung utawa diksi mau. Kanthi mangerteni tegese tembung-tembung bakal mangerteni karepe dialog mau. Pramila para siswa uga bakal mangerteni isine naskah sandiwara mau basa Jawa kasebut. Kejaba diksi lan tegese para siswa uga kudu mangerteni basa kang diginakake ing dialog mau. Mesthi wae mawa unggah-ungguh basa kang pas lan bener. Umpamane mawa basa ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Salajengipun, pangertosan sandiwara utawa drama. Sandiwara utawa drama minangka salah satunggaling wujud karya sastra ingkang nggambarake sawijining gesang kanthi ngandharake perkawis nggih utawa konflik lumantar dialog. Salebeting sandiwara wonten unsur intrinsik inggih menika unsur ingkang bangun sawijining karya sastra ingkang wonten salebetipun. Wonten malih unsur ekstrinsik inggih menika unsur pembangun wonten ing sanjabaning cerita. Miturut bau sastra Jawa, bau sastra menika tegese kamus nggih. Pangertosan drama utawa sandiwara ditegesi minangka komposisi syair utawa prosa kang samestine saged nggambarake gesang utawa urip lan watak lumantar solah bawa utawa acting utawa dialog kang dipentasake. Kaping kalih cerita utawa kisah utamane kang nuduhake konflik utawa emosi kang mligine disusun wonten ing salebetipun pagelaran teater. Kaping 3 menika kedadosan kang nelangsa utawa sedih. Nggih. Salajengipun karakteristik teks sandiwara. Karakter nggih, dados para siswa kedah mangertosi. Ingkang setunggal, sedaya cerita salebeting sandiwara wujudipun kedah pacelaton utawa dialog lan nggadhahi narasi. Sae kangge para tokoh utawi naratoripun. Sedaya pangandikan utawa omongan mutlak katulis wonten teks. Nggih. Dadi pacelaton wujud kemawon menika mangke dipun serat wonten teks. Omongan-omongan kang katulis wonten sandiwara boten migunakaké tandha petik. Awit boten minangka ukara langsung.
Para menika kalimat nggih, dadi kalimat langsung. Salajengipun angka 3, naskah sandiwara kedah disangoni kanthi pituduh dhateng tokoh utawa pemeran kang kasebut. Pituduh utawa sasmita nggih, menika katulis wonten ing tandha kurung utawi ngangge format huruf kang benten. Ingkang mungkasa menika naskah pituduh kang drama katulis inggil utawi ing salebetipun pacelathon utawa dialog. Sakmenika wonten jinising sandiwara, nggih. Adhedhasar penyajian cerita utawa kisah, jinising sandiwara ingkang angka setunggal, tragedi, yaiku sandiwara kang nduweni alur cerita kasedihan, nelangsa nggih. Ingkang angka kalih, komedi, yaiku sandiwara kang nduweni alur cerita babagan kelucuan para tokoh. Ingkang angka 3, tragikomedi, yaiku sandiwara kang gabungan antarané drama, tragedi lan komedi. Ingkang angka sekawan menika wonten opera. Opera yaiku sandiwara dilakoni kanthi cara ditembangke tumuli kairing tabuhane musik. Ingkang angka gangsal menika wonten melodrama yaiku sandiwara kang dilakoni nalika pacelathon utawa percakapan tumuli diiringi musik. Ingkang angka 6 menika wonten farse yaiku sandiwara kang awujud dagelan. Ning ora sakabehane adegan sajroning farse padha kaliyan dagelan. Ingkang kapitu menika wonten tablo, yaiku sandiwara kang tokohe luwih ngutamake gerak. Para tokoh ora nganggo pacelathon nggih utawa dialog, mung nglakoni macem-macem gerakan wae. Ingkang mungkasan menika wonten sendratari, yaiku gabungan antarane drama kaliyan seni tari. Lah menika kedah mangertos jinising sandiwara menika macem-macem. Salajengipun jinising sandiwara adhedhasar sarana utawa alat. Ingkang angka setunggal menika sandiwara panggung, yaiku sandiwara kang dilakoni utawa dipentaske ing dhuwur panggung sawutuhe. Nggih. Angka kalih sandiwara radio yaiku sandiwara kang mung bisa dirungokake. Sandiwara TV yaiku sandiwara kang duweni kemiripan utawa kembaran kaliyan sandiwara panggung, mung sandiwara iki ana ing TV. Ngoten. Salajengipun sandiwara film yaiku sandiwara kang biasane ngginakake layar amba minangka medianipun. Sandiwara wayang nggih menika sandiwara kang biasane diiringi kaliyan wayang. Salajengipun sandiwara boneka yaiku pemeran sandiwara iki ora dimainke kanthi cara langsung kejaba ngginakake media boneka kangge pemeranipun utawa tokohipun. Salajengipun menika wonten jinising sandiwara ingkang adhedhasar kawontenan teks utawa naskah. Skenario nggih. Sandiwara tradisional yaiku sandiwara kang dilakoni kanthi cara otodidak utawa ora nggunakake naskah. Tuladhane sandiwara tradisional kados ketoprak, wayang wong, terus emprak, wonten lan sak piturute kathah sanget menika. Sandiwara modern yaiku sandiwara kang dilakoni kanthi sarana ngangge naskah atau teks, saged opera, saged wonten sinetron-sinetron ngeten niku ngangge naskah nggih. Nah, menika modern. Nggih, sampun ngertos nggih bentenipun. Salajengipun para siswa kedah mangertos struktur teks drama utawa sandiwara. Nggih, menika wonten 3 nggih, prolog, dialog lan epilog. Pangertosanipun prolog menika perangan awal saka sawijining sandiwara. Prolog biasane digunakake kangge nyritake gambaran sandiwara sing arep dimainke kanthi cara umume. Nggih. Menawi dialog menika perangan sing paling penting ana ing sawijining sandiwara. Dialog nduweni fungsi utama tujuane kangge lantaran omong-omongan antarane tokoh siji lan sijine. Menawi epilog menika
perangan akhir nggih utawa bagian penutup saka teks sandiwara. Epilog biasanya isine babagan dudutan nggih utawa kesimpulan lan pesen kang saged dijupuk saka cerita drama kasebut. Salajengipun, para siswa kedah mangertos unsur intrinsik sandiwara utawa drama. Ingkang angka setunggal wonten tema, nggih tegesipun ide pokok utawa gagasan utama ana sajroning cerita sandiwara. Tema kalian judul utawa irah-irahan menika benten nggih. Dadi para siswa kedah saged bentenaken. Tema menika intine. Mak judul nggih judul utawa irah-irahan. Salajengipun angka kalih paraga lan watak. Paraga lan watak menika tokoh pemeran ana sajroning cerita. Kapérang dados 3 menika wonten protagonis menika paraga sing apik, wonten antagonis menika paraga kang ala lan tritagonis menika paraga panengah. Salajengipun wonten latar utawa setting. Nggih. Dumadi saking panggonan, wektu lan swasana utawa kahanan. Nggih, salajengipun angka sekawan wonten alur. Alur menika wonten alur maju, mundur lan campuran. Pangertosanipun dalane cerita saka sawijining pagelaran sandiwara wiwit babak sepisanan kan nganti babak pungkasan utawa akhir. Alur uga sinebut plot, umume alur cerita kawiwitan saka tahapan eksposisi, komplikasi, klimaks lan resolusi. Ngoten. Salajengipun wonten dialog. Dialog menika ugi kalebet unsur intrinsik minangka rantamaning pacelathon sajroning cerita. Nggih, dialog bisa dumadi setunggal tokoh kaliyan tokoh liyane, bisa uga arupa dialog dhewe utawa diwastani monolog. Nggih, salajengipun wonten basa. Basa minangka tembung-tembung kang diginakaké nalika pacelathon sajroning sandiwara. Basa uga bisa nggambarake watak tokoh, latar utawa prastawa sing dumadi. Ingkang pungkasan menika wonten amanat nggih. Amanat menika pesen sing arep diandharake dening pangripta utawa pengarang. Kalian pamirsa utawa penonton. Amanat menika sandiwara kaaturaken lumantar peran paraga wonten ing salebetipun cerita kados mekaten. Salajengipun menika wonten unsur ekstrinsik sandiwara utawa drama. Unsur ekstrinsik kala wau inggih menika unsur pembangun ana ing sanjabane cerita. Ingkang setunggal menika wonten latar belakang pangripta utawa pengarang. Wonten nilai agama lan kapitadosan utawa kepercayaan. Salajengipun wonten kahanan politik negara, psikologis pangripta utawa pengarang, kawontenan sosial budaya. Andharan kasebut kalebet wonten ing sajroning unsur ekstrinsik drama. Kejawi saking menika dados faktor njawi utawa luar sing pengaruhi kadamelipun sandiwara. Tuladhane latar belakang pengarang. Tartamtu benten-benten pramila ngasilaken karya drama beda-beda ugi antarane pengarang siji lan sijine. Nilai-nilai liyane kayata nilai agama, politik, sosial lan budaya uga diandharake wonten ing drama. Kondisi kahanan psikologis pengarang uga kalebu ana ing unsur ekstrinsik drama sing cukup wigati nggih utawa penting. Kados mekaten. Nah, menika kanthi mekaten ingkang sampun kula aturaken materi bab teks menelaah teks sandiwara kelas 9. Kula kinten cekap semanten, matur sembah nuwun, pinanggih malih pawiyatan wonten ing candhaipun. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.